Ibnu Habib bin Putra Habib. Rasanya itu lang ngarumo ingsun Ba'dul Madaniyina. Di saware pira-pira bangsa Madinah kabeh. Min ahli ilmi saking ahli ilmu bil Arabi kalawan kadokteran bangsa Arab. Wal ma'rifati bidai lan ahli waruh kalawan penyakit wadawai lan obat. Ya puro ingan dikaya Ba'dul Madaniyyin. Ada utai penyakit iku batu amjijatin papat pira-pira watak. Masa natulan utawi taun iku arbaatun papat watak gitu. Wal insanu lan utawi manusia iku arbaatu amjijatin papat watak. Pamji jatuh daya mangkau te watak penyakit ala batu kang papat iku adamu getih. Wal bergumulan ruha. Wal maratul hamro ilan maro hamro. Wal maratul sauda ilan maro sauda. Jadi penyakitnya bijilna tina opat di sarwanya. Naik na getih, naik na sebenarnya kabeh dia ayahnya. Dambul dong, maro hamro jeung maro sauda gini awak. Namun naik salah sahijina maka gering eta jasadna. Wa amji jatuh sanati lan utawi pira-pira watak taun. Ai kuasi taun hiji warabi ulan parak halodo wasai pulan halodo wal fari pulan parak hiji. Kami jaju sitai mangkau teh watak niji iku albul gomurha. Naikkeun kana reuha. Kami jaju robiyalan utai watak parak halodo iku adamun naik getih. Kami jaju sohipilan utai watak halodo iku almaratul hamro naik maro hamro. Kami jaju khoripilan utai watak parak niji iku almaratul sauda naik maro sauda. Maro hamro teh maro sokro nya maro hamro. Koningun teh. Walam lan kudu weruh sira anal khoma ing satune rehat itu iku minal bulgum satengah saking leho. Wa walan utawi ya khom nanti bulgum iku asluhu utawi asale bulgum. Walan ya khom iku asluhu asale khom. Kama mangko tidak kana kang ngayemai ku tahta sodri dalam asore dada ilal qadam itu maka maring dampal suku wal khomu mangka utawi iku khom ngaranna wa minasodri lan utawi dahak saking dada ilal rosi itu maka maring sira iku pabul gomun mangka timbul gom disebut wa bawa lan utawi penyakit nongkat bool iku minal khobi setengah saking khom wadam lan getih marati sopro lan maro sopro ya kang utawi ya maro sopro iku minal hamroi setengah saking maro hamro kene wa amjijatul insani lan utawi pira-pira watak manusia al arbaatu kang papat iku anal insana satune manusia iku yakunu la insan iku gulaman bocah sab'a asrota ing dalam umur 17 apane sanatan tahun budak disebut namun 17 tahun teh wasaban lan iku anom sab'a asrota ing dalam 17 tahun 17 tahun budak tuluy tambah di 17 tahun eta teh budak ngora kene 17 tambah 17 berarti sabaraha? Kilo 4 itu. Aduh. Saya tak 34 tahun teh budak ngora kene, Pak. Pemuda eta. Harapan bangsa eta. Ieu macan ge 34 geus hayang kawin ti heula. Bisi kaburu kolot. Padahal eta 34 tahun teh pemuda kene eta. Wa kahlan lan iku para tua. Sab'a
17 tahun. Tambahan di umurna 17 tina tilu opat eta teh deket kana kolot eta. Jadi sabaraha tahun berarti nya? Tilu opat tambah 17. 50 sabaraha? 5 hiji. Saya tahu 50 hiji tahun teh eta menjelang tua. 50 hiji kali nama tua wae. Wa sayhana niku aki-aki lahir umur itu maka maring akhir umure insan. Jelema ge dibagi opat eta. Kami jaljul gulami mangka teh watak ke bocah anu umur 17 tahun teh. Bocah umur 17 tahun ieu. Jadi lahir teh umur 17 tahun. Iku Adamu getih nasok naik na teh getih wawalan utawi Adam iku harun dukti lalin. Panas kang duwe basa. Awa pisanati kang utawi leuwih ditika wa leuwih tahun alaihi ing atase gulang iku arabiu musim parkalodo. Yan napihi karena satu ikut tetap ing dalam robi sultan mijajihi utawi raja watak edam. Besok naikkan kana getih. Besok ditika paur budak umur 17 tahun lalu penyakitna geus bijil tina getih, bijil penyakitna musim robi katanya. Wakadalan itu kaya kitu asoipu utawi usum halodo iku harun yang bisun panas garing. Pain tasur gitu. Wakadali arabiu wakadali kala kaya kitu ina itu kaya kitu arabiu utawi usum robi. Musim parkalodo teh iku harun dugtilain panas bebas. Kain tasuru mangkala mau naik alaihi ing atase gulam apa gairu damil yang getih bahwa mangka utawi ya gulam iku aminun kang salametkeun alaihi ing dalam dam robi penyakit lain tina getih tentang usum robi insyaallah salametkeun bisa diubaran kene. Wa mijaju sabilan utawi watak wong anom anu umurna 34 tahun teh tadi iku almaratul hamroi marohamro wa mijajuhu lan utawi watak ke marohamro iku harun ya bisun panas garing akhawa pusanati utawi kang leuwih wedi-wedine taun alaihi ngatasé iku asoiku sumhalodo ya napihi karena satuna iku ing dalam soeb sultan mijajihi utawi raja watak ke soe wakadali kalan iku utawi raja watake marohamro kan wakadali kalan iku kaya kitu asoiku utawi halodo iku harun bisun panas garing pain tasuru mangkala mun naik alaihi ing atase sal apa wiru marotil hamroi lian marohamro bahwa mangka utawi jasa biku aminun kang salamat alaihi ing dalam marohamro wa mijajul kalilan utawi watak partua 34 kaluhur ke kalimah hiji tadi iku almaratu saudau maro sauda wa mijajul utawi watak ke maro sauda iku barilun yabisun tiis garing awa pusanati kang utawi leuwih dipika wadi-wadine taun alaihi ing atase kaho iku al-kharifu parak ngiji. Ya nabi karena satuna iku ing dalam kharif sultan mijaji utawi raja watak ke marok sauda. Wakadalika itu kaya kitu al kharifu utawi parak ngiji iku baridun ya bisun tiis garing. Kain tasuru maka lamun naik alaihi ngatase kaho atau indal kalau amal tu saudau kalau sama koirul malati saudai nya katanya apa koirul malati saudai lian mal sauda bahwa mangko kaya kaho iku aminun kang salamet alaihi ing dalam mal sauda. Wa mijaju sayyalan utawi watak aki-aki iku alhamu wal bulghamu dalhaq lan leho. Wa mijaju hulan utawi watak ke khamran bulgham iku baridun dub dilalin tiis baseuh.
Akhwa pusanatika mutawi leuwih dipika wadi-wadine taun alaihi ing atase iku asitau musim hiji. Ya napihi karena satuna iku tetep ing dalam sita sultan mijajihi opo sultan mijajihi raja wateke bulgom. Maka dari kalan itu kayak itu asitau tawi musim hiji ku bari duduk tilalin tiis basil. Paling tasuru mangkala menaik alaihi ing dalam syekh opo berul khomilwal bulgom yang berhaplan leko bahwa mangka utawi ya syekh iku kana ono ya syekh iku aminun kang salamet alaihi ing dalam bulgom. Walam lan kudu weruh sira anna manjilal dami ing satune panggonan getih tempat cicingna getih ya dipertelakeun iku al kabidu ati ilal uruki ditransfer atau tumeka maring pira-pira urat ilal kolbi tumeka maring jantung. Pacicingna getih teh karena nu nyieun getih teh adalah kabir. Kadaharan jantung, kadaharan urat, kadaharan anggota eta teh getih kadaharan teh. Matak dirubah oge tina kadaharan jadi getih tu kabir. Wal kalbulan hal teh jantung iku harudug tilalin panas baseuh. Wa kadalika lan iku kaya harudug tilalin aluruku utawi pira urat wal kabidulan ati. Wa manjilatul maratil hamroi lan utawi panggonan maro hamro atawa maro sopro teh koningeun iku al mararatu hamperu eta teh. Penyakit koningeun teh nya. Kalau tiisna arek tekor atau jadi panas teuing panasna naik boga watak masing-masing aya panasan aya anginan wal mararatu lan utawi marara hamperu iku haratun ya bisatun panas garing. Manjilatul marrati sauda ilan utai panggonan maroh sauda ipati halu kali lipat. Bari dunia bisul utawi iku tiis garing. Wa manjilul bulgom ilan utai panggonan rehak iku ariatu paru-paru. Wa ba'dan hulan utawi tambange bulgom iku arrosu sirah. Anu nyieun nama dina sirah nya tambang nama. Yang cicingna dina paru-paru minhu saking roksu muhbituhu utawi turune ieu bulgom ila sodri maring dada ila riati maring paru-paru wariatu lantai paru-paru iku baridatun datun tilalin tiis dua base wa manjilul khomilan lantai panggonan dahak iku alma pasiru pira-pira ubel-ubelan. Kau masuk dibahasakeun ieu teh sel darah putih atawa getah bonteng anu ngan bijilna tina tempat cicingna dina ubel-ubelan sebenarnya. Kom disebut. Pamanjing rihi lan utawi panggonan angin ikwal amau pira-pira usus. Jadi dina awake kumpul kabehnya aya tempat getih anu panas seperti seuleuh teh dina kabir. Oh tos apatar teh ya. Seuneu cai. Termasuk angin. Tanu eta matelakeun ari nu tiisna tuluy naon teh maroro hamro mah sok ngadanan sopro eta tempat cicing maro hamro anu cicingna dina hamperu watakna harotun yabisatun panas garing. Namun panas garing mah berarti diibaratkeun kos
sauda mau pihal bari dunia bisunya tiis gari eta bari buka saya mah tes gari mah lain yang pas cair kampar buah angin mah beda cicing aja usus eta orang kabeh ge anginan nya ngan tempat cicingna kabeh cara cicing heula geus sawe ieu teh ge Pak Kala ngalika sapa Abdul Malik an Wahb bin Ukil saking Wahab bin Manbah lama kala pamangsa yang Adam sapa Allah Adam ing Nabi Adam Sumaja Allah maka anda diakan Allah pijasa dihi dalam jasa di Adam tis'ata abwabin ing salapan pira-pira lawang Sabatun kamu tawi 7 lawang iku pira resihi ing dalam sirahe Adam Wasna ini lan utawi 2 lawang iku pijasa dihi ing dalam jasa di Adam Wajah Allah lan ndadekaken Allah aklahu ing akale Adam pidi mabihi ing dalam kotak Adam oleh Adam. Wasyirahu lan ing rahasia Adam pikul jata ini ing dalam binjarorone Adam. Wagodo bahulan ing amake Adam warahmatahu lan ing welase Adam pikabidihi ing dalam atine Adam. Wanada matahu lan ing langsane Adam pikol bihi ing dalam jantunge Adam. Warobbatahu lan ing demene Adam wanafsahu lan ing nafsune Adam piriati dalam paru-parune Adam wadoh kahulan ing serine Adam pitihalihi ing dalam kalilipane Adam wa paroha lan ing bungahe Adam wa hazana lan ing sedia Adam pi wajihi ing dalam wajahe Adam wal marahatu lan ing takabur fi sadrihi ing dalam dadane Adam wa syahwatahu lan ing syahwate Adam fi farjihi ing dalam farjihe Adam wa dzurriyyatahu lan ing turune Adam fi solbihi dalam igane Adam wa kuwatahu lan ing kekuatane Adam fi manihi dalam cai manine Adam matak ngaruh oge nya ketenangan jelema teh nya ngaruh kana kasehatanana tenang teh nya karena naon karena diterangkeun nya lamun matak diciptakeun ku Allah Ta'ala akal dina polo rahasia dina peljataen amak jeung rahmat dina ate lamun loba ngagedekeun ting amak sok elor hatena nya banget teuing ulah sarua elor mah teh hate nya atak jelema lamun banget teuing buat geugoh jadi teh hayang nyatu oge nya banget amak anu sanah yang dahar jadi embung gitu nafsu karena hatina geus nolak karita keneh geus pinuh ka amak hatinya kami lipat hati eta nanti kami mun loba ting nalangsa loba ting sedih loba karuksak adalah jantung banget teuing nafsuna kana hamperu haheho wa hamperu elorna eta loba teuing seuri kalilipan ke ruksakna wa loba teuing bunga jeung loba teuing sedih ke wajah oge kariput sarua takabur dina dada syahwat dina parji eta wajah lan anda diakeun Allah lahu kadue Adam asrota asobia ing 10 kilo-kilo ramo piadaihi dalam tangan lorone Adam kuatan karena kekuatan di piadaihi kadue tangan lorone Adam wasrota asobia lan ing 10 kilo ramo pirijlaihi dalam sikirone Adam kuatan karena kekuatan pirijlaihi kadue sikirone Adam wajah lan diakeun Allah lahu Adam babain 2 panto minhuma saking ya babain yasma'u ngarungu apa buhu atene Adam wa babain lan ing 2 panto maksudna panto curinya ing 2 panto yang suruh ningali bihima kelawan sabab babain apa buhu atine Adam wa humalan utawi ya babain iku nuru jasadihi cahya jasadi Adam
isu kang urip apa jasaduhu jasad adamin saking bab ajalan dari akan Allah lahu kada adam fihi kang tumetep ing dalam adam lisanan ing wetah yubayinu kang ngajelaskeun ieu lisan kalamahu ing kalam adam wahanakan ing langit bahan yujayidu kang bagus di kalawan sababahana apa ta umukul disaiin ngarasa saban-saban perkara wa min kharain lan ing yang irung loro yajidu kang nemu adam bihi makalawan min kharain rihatul disaiin ing bau saban-saban perkara wa ja'alan anda diakan Allah lahu kadwe adam babaini ing dua panton walawang minhuma saking ieu babaen yaruju metu metu akeun metu minhu saking adam posak lupa amihi berat pangani adam masarobihi lan inumani adam yang bujur jeung liang hareup ieu mah wa ja'alan anda diakan Allah fihi dalam adam salasa mi'atin wasitina ing 360 apa nih solan ugal-ugalan wasalasa mi'atin wasitina lan ing 360 apa nih adoman tulang wasalasa mi'atin watisina lan 360 apa nih iya rekon urat kang cicing sakinan kang cicing wasalasa mi'atin wasitina lan ing 360 apa nih irkon napidot urat kang melus walau sakana mangkala mencicing opo irkun napidot urat kang melus mana pa mangkala manfaat ing ada apa aisun hiru walau napado mangkala menggerak opo irkun urat sawiji minas sakinati saking urat cicing mana pa mangkala manfaat ing ada apa aisun hiru diseru Waqala lan ngandika sapa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu al-halqu tawi genggero kuli sawati pikeun suara walisan lan teleta ikul hurufi kadua pira-pira huruf wal qalbu lan utawi jantung ikul akli kadua akal wal kabidu lan tawi ati ikul hazani kadua sedih wal kulliyatan lan utawi ginjaro ikul ro'yi kadua mikir wal makilanipu wariatulan utawi paru-paru ikuli nafsi kadwe nafas wal kolbu lan tuhi jantung wati halulan kali lipat ikuli dohaki kadwe seri kalau ngandika sapa Abdul Malik aslul akli utawi asale akal iku al kolbu jantung ari asal bijil akal teh tina jantung wa mahalu lan ti panggonane akal iku adi babu polo bongkot na aya dina jantung tempat cicing aya dina dima dina otak nyakal Waqala nandika sapa Umaru radhiyallahu ta'ala anhu jawarihul jasadi utawi sakabeh anggawata jasad iku awanul qalbi pira-pira bala jantung wal qalbu lan tawi jantung iku malikuhar rajani jawari Parijlani mangka utawi syukuraro iku yadani tangan roro wal yadani lan tawi tangan roro iku janahani jam-jam roro wal ayanani lan tawi mata roro iku murtadatani kang nuntun roro wal lisani lan tawi lata roro iku tarjamani kang narjamahkeun roro wal udunani lan tawi kuping roro iku tani kang nangkap maham ya udun wal udunani wal kulliyatani lan utawi ginjaro iku muda birotani kang ngurus watihal lan ta'i kalifa iku ridhoki kan weseri wal parahilan bunga wal kabidu lan ta'i ati iku hazani wal godowi kan weseri lan hamak wal rahmati lan welas wari aturan utawi paru-paru iku dinafsi kan we nafas wajima bulan ta'i polo atau otak iku akli kadwe akal wal unsayani lan utawi siki kanyu troro iku dinasali kadwe turunan wasadolan utawi dada iku ilhami kadwe bingung wal anfu lan utawi irung iku lisumi kadwe ngamu wasapatani lan utawi bibir iku liduki kadwe nyicip wal qalbu lan utawi jantung iku malikun raja iku maliku dalika raja mengkono-mengkono kabeh Uli tegese sakabeh dal
Weda toba mangka tatkala bagus sopo al maliku raja, tobat mangka bagus sopo junuduhu piro-piro balade malik. Weda khobusa lan tatkala ala sopo al maliku raja, khobusa mangka ala sopo junuduhu piro-piro balade malik. Pakola maka ngandika lau pada Umar sapa Abdullah bin Salam, Abdullah bin Salam wa Kabul Ahbar yang Kabul Ahbar. Allah ya demi Allah ya Amirul Mukminin ya raja sakabeh mukminin. Innahu satu nekau itulah hakad yakti kaya kitu indana dalam munggo insun sadaya bima ing dalam kau corona kang musma ca insun sadaya minal kudubi saking pira-pira kita. Wanibni Abbasin itu kisah Ibnu Abbas apa nau satu Ibnu Abbas kulangan di Ibnu Abbas ini Allah satu Allah subhanahu wa ta'ala iku khalaqo ngadama Allah Adam Nabi Adam mimpinatin adibatin wa malihatin saking sari tanah kang tawar lan asin tanah tawar jeung tanah asin sari patina. Kalau kanat mangka lamun ono yotin iku adibatan tawar unggul laisat kamaran ana yotina iku bimalihatin asin lam yahjana kana sedih Adam abadan ing dalam salawase walam yabdo dan ono amek ya Adam abadan ing dalam salawase walam yasa lan putus asa ada abadan ing dalam salawase walam yajhalan bodoh ya ada abadan ing dalam salawase lamun dijieuna dina saripati tanah anu tawar unggul tapi make uyah saleutik emang ya bodohan kan teuing aya loba teu iman asin jadi barolodo eta. Walau kana tanamun ono yatina iku malihatan asin unggul laisat kang waranono yatina maaha iku maaha sarta walaistan iku maaha sarta maliha opo adi batu tawar lam yapra maka bunga ya adam abadan dalam salawase walam yadha panono seri adam abadan dalam salawase hayo sedih meureun walam yadra lan ridho ya adam abadan dalam salawase walam yusin nanono gawe bagus ya Adam abadan dalam salawase walam yahlul nanono hidup sabari Adam abadan dalam salawase walakin nahulan tetapi neote Allah iku khalaqahu ngadama Allah Adam min tinin adibatin wa malihatin saking tanah kang tawar lan asin saripati tanah kang tawar lan asin pamakana maka teh sifat kana kang den temu yang mamin ridon bayane saking ridho au parohin tawa bunga wisan tawa gawe bagus au nyeremin tawa hidup sobat paminal adi bati mangkau tawiku saking tanah kang tawar wa malam teh sifat kana kang temu yang mamin hajamin bayane saking sedih au bukaina tawa nangis au saatin tawa gawe ala au jahlina tawa bodoh iku pawa mangka teh mai iku minal malihati saking tanah kang asin. Waan Wahbin niman bahin nanti itu biasa Wahabin manba apa nau satu ne Wahabin manba itu kolangan di kaya Wahab lama kola pemangsa ngadama sekolah Allah adamai Nabi Adam dok kabah maka nyusun Allah jasa dahwin jasa di Adamin arbaati asya'a saking papat pira-pira perkara minal ya busati bayane saking garing warutu batilan basil wal hararati lan panas wal burudati lan tiis wadali kalan utawi kono-kono kabeh kuli annahu karena satunya Allah iku khalaqahu ngadama Allah ing adamin turabin wa ma'in saking tanah lan cai kan watak cai manya tiis baseuh batok turoma panas garing
ayabu satuhu mangka utawi garini Adam iku min kibali turobi saking arah-arah taneuh warutu batuhu lan utai basire Adam iku min kibalil mai saking arah-arah cai wa hararatuhu lan utai panase Adam iku min kibali nafsi saking arah-arah nafsu wa burudatuhu lan utawi tiise Adam iku min kibali ruhi saking arah-arah ruh Suma halako maka kali-kali ngadamel sapa Allah fi dalam Adam nimba di hadal khalqi saking sabada ikilah damelan arba'ata amjijatin ing papat kira-kira watak ya utawi ya arba'a iku kiwa mujasadihi tiham jasadi Adam wa malakuhu lan rajane jasad layakumu kang ora bisa ngadel apa jasad Adam illa biha angin kalawan arba'ah walayaku mulan onong ada gopol bijaju ahadihin watak sawiji minha saking arba'ah bila bi akronihi angin kelawan pira-pira kancane al ahad wayalan utawi ya arba'ah itu ada mugati wal bulgo mulan durhak wal maratu hamra ulan maro hamra wal maratu sauda ulan maro sauda Cuma askana maka nyicingkan Allah ba'doha dal khalqi ing saware kilai kidamalan fi ba'dini dalam saware Raja alam maka ada dengan Allah maskana ya busati ing panggonan garing fil marrati saudai ing dalam maroh sauda anu cicing dina tihal ya kali lipat maroh sauda garingna dina maroh sauda wa maskanul hararati lan ing panggonan panase fil maratil hamro ing dalam maroh hamro anu cicing dina hamperu nya maroh hamro wa maskanu rutubati lan ing panggonan basih hayatin dami dalam getik wa maskana buludati lan ing panggonan tiise fil bulu bumi dalam rekah Payu majasa dan mangka endi-endi jasad kita dalam kang normal piing dalam jasad opo hadil amdijatul arba'atu kira kita watak kang papat alati nyatanya watak ja'ala kang wis andani akan ingati sapa Allah kiwa majasadihi ing jejeg jasade Adam pasoro maka ada di opo kullu mijajin saban-saban watak sawiji minha setengah saking arba'ah rubuhan ing saparapat laya jidu kang ora nubuhnya rubuhan layan kusulan ana kurang kamulat maka sampuna apa sihatuhu sihate jasad wa tadalat lan normal apa fitratuhu kadadiane jasad wa kana lan ana apa sairu jasadihi sakarine jasade Adam ogoro izuhu lan tabiate jasad iku mustawiyatan kang normal wa in jada mangkala menluwo pemijajun watak sawiji minha setengah saking alba'ah antrubu iha liwat saking saparapate mijaj gula batu mangka ngalindi ing mijaj wal amjijatu salah satu kira-kira watak kang ketilu wa qaharat hulan ngalindi ngalahkeun maksudna ieu amjijah ing mijaj Wadaholan manjing alaihi ngatasi jasad Wapasa komulara bikodri nuksonihi kalawan ukuran Kurangi mijaj Wajihiran apa se mijaj an mukoronatihi saking kancane amjijah Kayan bagi mangka sayur jalid tabibi kanwe dokter Al-alimi kang berilmu bidai kalawan penyakit wadawa ilan obat apa aya alama yang tawaruh ya tabib min ayina sakomil jasadi saking dindi panggonan darane jasad biziadatul mijaji kalawan sabab bubuh watak au min nuksanihi atawa saking kurangi mijaj wa ya alama lan yang tawaruh ya tabib ada wain obat aladi nyatane obat yu alaju kang den gawe tama apa bihilan wayan kusuma kang ngurangan ya tabib minhu saking nukson in kana lamun ana ya saking mijaj in kana lamun ana ya mijaj iku jajidan kang bubuh
wa yajidulan muhi wa yajidalan yatamuhi tabib ing dalam mijajin kan lamun alai mijaj kunapison kang kurang atayuki mahu tumakamalin yen tajejeb normal ya mijaj ala fitratihi ngatasi asal kandiriane mijaj. Qala ngandika Abdul Malik wa ja'alalan anda diakan sapa Allah hadal khalqa ini kelaki damalan alladzi wasofna kamu sifatan usul ladi anu tentang ladi bina akhlaki bani adamai adegan kepra akhlak bani adam titibaihi menggambar tabiate bani adam alati nyatana tabiat dia kalawan sabab lati itu orofu bisa denwari apa-apa luhum dia pada malane bani adam paminal ya busati mangka iku saking garing al azmu utawi sobar maksud atau sobar paminal rutubati lan iku saking base alinu utawi leuleus lembut wa minal hararati lan iku saking panas al haddatu utawi seukeut geusieut wa minal burudati lan iku satengah saking tiis al ana atu utawi alon-alon Fa'in malaka mangkala mengarajaan bihi ing dalam bani adam apa alyabu satu garing karena mangka ono apa ajmuhu maksude bani adam iku pasawatan teras maksudna teh sok kukuh teras wa in malat lan lamun condong bihi ing dalam bani adam apa anu batu basir kana mangka ono bani adam iku lain mangka ono apa lainuhu luluse bani adam iku muhanatan kang gampang wa malat lan lamun condong bihi dalam bani adam pala ratu panas kanat mangka ono apa hadatu geus teh bani adam iku sapahan bodoh wa taisan lan gagabah kencang teuing jadi gagabah wa malat lan lamun condong bihi dalam bani adam pala buru datu tiis kanat mangka ono apa anak tuhu alon-alon bani adam iku baladatan bodoh wah rosyan lan tegese bodoh Fa'inna hadil asya al-arba'ata mangka satuna iki laiki pira-pira perkara kang papat minal yabisati bayane saking garing wala harrati lan panas wal burudati lan tiis wal rutubati lan basir jada kang wuh imijaj nyauna koso atau kurang imijaj dahola maka manjing alaihi ing atase mijaj apa al aibu aib min nahiyatihi saking pajajahan mijaj jadi kudu pas garing panas tiis jeung basirna faida tadalat mangka tatkala normal ieu arba'ah ing dalam bani adam istakomat maka jejer apa fitratuhu asal kadadiane adam bani adam wasunat lan bagus apa gorijatuhu tabiate bani adam dina dahar ing mangsane manjing mangsa apa ba'duha saware arba'ah ba'du ing saware walam ja'ulalan orang ono ngageringkeun saya ning sawiji-wiji min hasaking arba'ah apa akronuhu pira-pira kancane arba'ah karena sehat wa ma'rufuhu lan bagus apa kabagusane bani adam wa tawassuhu lan bagus apa jejemarane bani adam wa suhulatuhu lan apa gampang hapange bani adam wa tarasuluhu lan lepas bani adam wala abuhu lan heureuje wala ibuhu lan heureuje bani adam wadoh lan serine bani adam wa jajahu lan ngarasulane bani adam wa bitolatuhu lan lagane bani adam wa minar ruhi lan bagus saking ruh apa ilmuhu hilime bani adam wa wapahulan wibawane bani adam wa apahulan karaksa jinahe bani adam wa ya'ulan isine bani adam wa pahulan mahame bani adam wa tuqahulan takwane bani adam wa takarrumuhu lan lomane bani adam wa sidquhu lan jujure bani adam wa rifuhu lan walase bani adam wa sabruhu lan sabare bani adam
insanu manusia wa yabsurun bisa ningali insan wa yakulun bisa mangani insan wa yasrabun bisa minumi insan wa yakumulun bisa ngadegi insan wa yakulun bisa lungguhi insan wa yabraulan bisa bungahi insan wa yadahakulan bisa seria insan wa yakilan nangis insan wa yazanulan sedih insan wa biruhi lan kalawan sabablu yarifu bisa warusa insan manusia al-haqqa ing hak minal batil saking perkara batil warus jalan ing pituduh bener minal goyi saking lacut waswa balan ing bener minal khoto saking salah wabihilan kalawan sama buru alima waruh ya bani adam atau insan wayu alimulan bisa ngawurukan ya insan waya ta'ala mulan bisa ngaji insan waya akulan ngahampura insan wayu dabirulan ngurus insan waya darulan hati-hati ya insan waya jimulan jaya insan waya stahilan isi insan waya takarramu lan loman ya insan kaya si wong fal halimu mangka te wong hilim iku yata ahadu sok ngaraksa ya halim alaqahu ing alaq ya halim waya nduru lan sok mikir-mikir ya halim bihal tentang akhlak waya khofa mangka tatkala dia si wong aya kuribain yang tangalim di alainya si wong apa ba'du alaq ya busat itu robi saware pira akhlak garing etani jama makana tepene si ongkula khuluqin ing sabab kabeh akhlak minha saking akhlak ya busa khuluqon ing akhlak min akhlakil ma'is saking pira akhlak cai yumajijuhu hal nyampurkeun si wong ing huluk bihi kalawan akhlak ya busa tituro pada kopalan tatkala dia si wong aya beli yang tangalindi alai ngatasi wong apa ba'du ahlakin nafsi sawarai pira ahlak panas nafsu aljama mangka netepkeunnya si wong kula khuluqin ing saban-saban ahlak minha saking ahlak khuluqon ing ahlak sawiji min ahlak ruhi saking pira ahlak tinggi seru ba'dahu dalam sabada akhlak ing dalam sabada ahlak nafsi Wakad yuqalu lan sakian terkadang diucapkan apa laisa min ahadin lakad laisa min ahadin laisa orang anak sapa min ahadin wong sawiji illa wa fi angin iku tetep anang hale iku ing dalam ahad min kulli tabiatin saking saban-saban min kulli tabiatin saking saban-saban tabiat watak suugori jatin utawi ala tobiah wain nama tapad dulu lan pasti utawi seni unggulan bainan nasi lan atane manusia ikut pimu bola batin tobai dalam sabab sirlindi hingga dalam perkara watake paima ayya selima mangkalamun orang nono yang tak salah sapa ahadun wong sawiji min ayat guna saking yang tak ono ya hati dalam yang tak ono pi dalam akad min ha saking ahlak pala makono salamat illa anna rajula angin satunya lana al qawiyya kang kuat al kalimah kang hilif iku yaglibuha ngalirih rajul in ahlak billahi kalawan izin Allah bil qawmi kalawan bisa nahan laha kadwe akhlak ulama tatolaat mangsane para kematu ya akhlak ayyabitaha ing yang tanginake nya si rajulin ahlak katakaan nama malah kaya pasti ni orang nono ya ahlak iku pihing dalam rajul wong gitu wala Allah lan menawa ya ahlak pihing dalam rajul itu kaminatun kang ngumpul wala yanala mahasil apa dalika itu illa bi aunillahi amin kalawan pitulung Allah waman ante sapa wong iku yahdulhu ngahinakeun iman sapa Allah yahlik mangke ngaruksak ya si iman wa anfa umalan utawi kang leuwih mangfaat obat yang jamu kang tumetep sapa insan manusia minat tadawi bayane saking obat bil adwiyati kalawan pir obat iku ida salimat kala salamet ya si wong minal adwa saking pira-pira penyakit layah malu mangka ono gawa yang ma'alaihi atase wong minal ma'kuri saking kang den pangan wal masyubilan kang den ilmu illa khopan angin sama
musalsalin manis kang duwe base Paida tasuru mangka tatkala naik ya dampa aliju mangka kudu namaan sira ing dambil ya bisil bamidil hamidi kalawan kang garing tiis hasil ewatak maro sauda hamid pan marok sauda kana itu wa maratul hamroa lan wa maratul hamroa lan satune maro hamroa iku haratun ya bisatun alilatun panas garing pait Paida tasawwarot mangka tatkala naik ya maro hamro sing nahan perlu teh Alija mangka kudu namaan sira ing maro hamro bil baridina dewi hulwi kalawan kang tiis ngembuncai base alhurwi kang manis watak dam nya manis kan naik ke wal maro tasawda lan satune maro sauda iku baridatun ya bisatun hamidatun tiis garing hasil Paida tasawwarot mangka tatkala naik ieu maro sauda alija mangka kudu namaan sira ing maro sauda bisahinin nabi yaqulu kalawan kang hanut kang basih kang amis wal bulgomu lan satune rehang iku baribun rotibun malihun tiis basih asin Paida tasawwaro mangka tatkala ieu bulgom pa aliju mangka kudu namaan sira ing bulgom bil hayo ya bisil hului kalawan kang manis garing amis kalawan